Amit pasang tali mata bi sinapetul yiluduni dumawao ing tawang tuan. Yun, kalau nyetorekan sumungku peng pangabekti kulo kunjuk wonten popodo paduka ingkang sirun. Yo, tak tumpu. Sira ngaturake pangabekti pangestuku wae tampanun. Ih. Kula cadhong tangan kali kula kalungaken wonten ing jonggor mespa ing pranaja mimbuwana bawa leksana. Nuwun sewu saderengipun kula badhe nyuwun pirsa. Menapa leres menika negari Ngastina? Ya dasar kepara nyata. Iki negara Ngastina. Wah, dalah. Wah. Wah, katujuingmu. Remen raseng manaku. Monggo dhisik. Sadurunge sira matur kang akeh-akeh. Aku kepengin takon sira iku Narindra saka ngendi? Sarta sapa jejulukmu? Dipun tepangaken. Kula saking negaring Trigarta. Kula pun Wasu Sarma. Prabu Wasu Sarma. Nggih. Kula pun Wasu Sarma. Ana parigawe apa tanpi nimbalan marak sowan ana negara Ngastina? Nggih. Saderengipun kula nyuwun pangapunten. Jagat niki pun kula ubengi. Jagat niki pun kula ubengi. Sinuwun. Nyuwun pangapunten saderengipun. Negari pundi-pundi sampun katiba ing ngenu. Hmm.